Katon bagus pas sore ati kira-kira kita satyo karo menungso ajen hormat. Ya oh, we ah. Oh, eh ah. Aku
Oh,
Mugi-mugi warga masyarakat sedaya tansah pikantuk pinayungan pri Gusti Yang Maha Agung pinaringan bakas kewarasan gangsal rakyat pun patos sadang kelawan pangan sehat wal afiat selamat dunia selamat akhiratipun ingkang salajengipun ingkang sepatos paring panglipur dateng panjenengan sedaya warga masyarakat Madinsun mriki mugi tansaken syukur ana kali panjenengan sedaya anggen kalu paring panglipur abok pilih kirang nuju prono nyun agung samudro pangang sami belampar imadian ning pagar agung para putra-putra mbampar toto kaprajuritan sekelalatan kadipaten ponorogo ingkang mapan wonten ing bantarangin ingkang sediyane tumuju ning alun-alun kadipaten kediri ngaturake nawala mriku sumaning ayu dewi sangga langit minangka panglamarane prabu klono sewandono alampain para putra-putra kalian kaya kaca kelangan serting Rondo Putra hei oh Jogo doang restoran paparik
yon tuntun jatin berikan kematiku toko batang hati kege cinta singkat sono entah aku hampurat jantung mengharap turu kecono bebetengin rajak mesin mapano tak bagus son uci parek pangeran bagi para putra putra taksa pinayuan prik gusti pinarikan rahayu ora hayu toko kalis hai sampi o Jangan lupa
Bandara Parawan Pancari Putra Wibo ada Kang Jojeto dan juga ada Ibu Ren Wong Jowo Teto juga dong. Thank you.
Isot kadung tanpa riko, isot jaluk sa.
Tak